Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pembagian malih wonten ing pasinaon basa Jawi. Mugi-mugi para siswa tansah pinaringan kesehatan lan kesarasan. Tasih wonten ing kawontenan COVID-19, para siswa tetep kedah ngetrepaken protokol kesehatan saking pemerintah. Monggo dipun wiwiti kemawon pasinaon basa Jawi ing dinten menika. Tetep semangat. Bocah-bocah, ayo saiki padha diterusake anggone sinau nulis aksara Jawa. Ana ing video-video sadurunge Pak Riono wis ngupload ana ing YouTube, uga ana ing Classroom. Iso ditonton meneh utawa disimak meneh menawa isih ana sing durung jelas. Nah, ana ing dina iki, ana ing kalodhangan dina iki, mengko dibajotke utawa diterusake anggone sinau nulis aksara Jawa. Mligine nulis aksara Jawa kang wujude tembung andhahan. Nah, dadi bocah-bocah kudu ngerti dhisik apa kang diarani tembung andhahan. Tembung andhahan kuwi menawa ana ing basa Indonesia diarani uga kata jadian. Kata jadian. Jadi kata yang sudah berubah dari kata dasar. Iso kuwi diwenehi ater-ater, seselan utawa diwenehi panambang. Awalan, seselan, sesepan, sisipan ataupun akhiran. Nah, saiki ana ing kene wis ana keterangane. Iki sing bakal disinau iki nomor 1 karo nomor 2. Saiki sing dirembug sing nomor 1 siki. Ayo dipahami bareng-bareng. Nang kono katulis menawa panulise tembung andhahan kang tembung linggane dipungkasi aksara swara menawa oleh panambang panulisane ajeg. Tegese mangkene. Dadi menawa ana tembung lingga kok dipungkasi aksara swara, umpamane tembung lingga sing dipungkasi aksara swara. Umpamane tembung sinau. Iki tembung lingga kata dasar. Kata dasar sing dipungkasi aksara swara mburi dhewe u, ngono. Iki aksara swara. Aksara swara ki ana 5 ya. A, I, U, E lan O. Ki mburi dhewe u, ateges iki aksara swara. Menawa oleh panambang jika mendapatkan akhiran panulise ajeg. Jadi misalnya sinau terus itu panambangne akhirane kok dadi sinaune ada sinaune. Iki nek menawa ditulis aksara Jawa penulisannya ajeg. So wulu si na yuk ho disuku sinau ne ajeg biasa tembunge. Nah, contohnya meneh misalnya tembung sego. Sego. Segane ya, umpamane ya segane ya. Kira saka tembung lingga sego itu panambang ne. Nah, didelok tembung linggane akhirane apa? Oh, a berarti a ki vokal nggih. Iki to swara dadine penulisannya tetap ajeg. Segane. Segane. Ajeg. Nah, ning beda karo sing nomor 2 iki. Sing nomor 1 jelas ya. Dadi nek ana tembung andhahan sing etok panambang etok akhiran, kok kata dasar iki vokal, kuwi dadi penulisannya ajeg padha. Ane sing nomor 2 beda. Sing nomor 2 mangkene
panulisane tembung andhahan kang tembung linggane dipungkasi aksara sigek utawa mati. Dadine kata dasarnya berakhiran selain vokal. Menawa oleh panambang, aksara pungkasane katulis dobel. Lah tuladane ngene. Umpamane tembung lingga adus. Kata dasar adus. Itu akhiran o. Dadine adusa. Adusa. Atau iki menawa ditulis aksara Jawa, engko tembunge aksarane sa iki ditulis dobel. Dadine engko mangkene a terus do disuku adus. Lagi untuk itu pasangan so. Adus so. Tadi seolah-olah iki sone didobel. Adus so. Penulisannya ngono kuwi. Contohnya ben luwih paham. Contoh meneh umpamane tembung salake. Salake. Ki menawa diudari rak tembung salak petuk panambang atau tembung salak iki mburi dhewe k ki ateges dudu vokal. Oh nek dudu vokal, nek itu panambang itu akhiran, berarti engko penulisannya didobel. Penulisane aksara Jawa dadi ngene iki engko la ko. Nah ngene iki. Dadi seolah-olah iki kaya nek ditulis aksara Jawa ngene iki salake. Mergo didobel iki mergo mburi dhewe iki dudu vokal. Nek vokal kaya sego o iki mau ora perlu didobel. Nah, kuwi mangkono kuwi aturan penulisan aksara Jawa menawa tembung itu panambang. Iso kuwi sing vokal utawa sigek utawa mati tembung linggane. Nah, mangkono ya. Engko coba saiki njuk bareng-bareng sinau sing nggon awujud kalimat. Iki ra agek tembung. Saiki bareng-bareng engko sing sinau sing awujud kalimat. Yo, saiki umpamane ana kalimat ngene. Kalimate ngene kalimate. Tanggaku lunga. Tanggaku lunga wis 3 dina. Koma lungane tanpa pamit. Nah, yo saiki ditulis aksara Jawa bebarengan. Didelok sik nang kene sing tembung andhahan endi? Iki tanggaku. Terus karo lungane. Nata? Oh nek lungan berarti lungane tanggaku beri dhewe a berarti vokal, dadi ajeg. Lungane kata dasare lunga, berarti iki ayoan berarti engko ajeg. Dadi nek ditulis aksara Jawa ngene. Oh iya aja lali nek awujud kalimat menawa ditulis aksara Jawa di wiwiti kanggo adeg-adeg ya. Adeg-adeg. Terus tanggaku to tanggaku lunga terus wis 3 dina. Wis sone mati to pasangan to dipepet long dino. Nah iki koma nganggo petelusi. Lungane tanpa pamit. Lo
Ki ajeg ya mergone iki vokal o a lunga ne tan po pa mit pangku. Nah, mangkono kuwi sing tembung andahan menawa akhirane sing tembung linggane vokal. Bar iki engko diteruske sing tembung linggane akhirane utawa sigek utawa mati. Nah, mau wis sinau sing tuladha ukara tembung andahan sing tembung linggane dipungkasi aksara swara. Saiki diterusake sing tembung andahan kang tembung linggane dipungkasi aksara sigek utawa mati. Sinau sing iki sing nomor 2 ananging sing awujude ukara. Dadi umpama contoh nanggon ukara ngene. Daleme simbahku daleme simbah ana ing pinggire kali Krasak umpamane. Daleme simbah ana ing pinggire kali Krasak. Saiki ditulis aksara Jawane. Nang kene sing kalebu tembung andahan sing etuk panambang daleme karo pinggire. Nah, daleme kuwi rak tembung linggone dalem. Tembung linggone dalem. Etuk panambang Oh, nek dalem iki mburi dhewe iki kata dasare tembung linggane em. Berarti iki engko didobel. Terus pinggire iki tembung linggane pinggir. Etuk panambang mburi dhewe r. Tembung linggane mburi dhewe r iki dudu vokal. Mulane iki engko ya didobel. Nah, menawa ditulis aksara Jawa engko mangkene. Ojo lali diwiwiti nganggo atek-atek. Atek ya. Terus nganggo aksara da atau daleme. Da le iki ojo lali iki nganggo ngolelet. Nah, iki sekalian Pak Prin jelaske ya. Dadi iki nang kene penjelasane nang sisih tengen kene. Sisih tengen dhuwur ya. Dadi nek muni le ki ora etuk nganggo aksara la dipepet ngene iki ora etuk. Gantine nganggo ngolelet. Nah, jenenge ngolelet. Iki munine le. Padha sing re iki dudu nganggo ra dipepet udu. Iya udu iki ya. Nanging nganggo poceret. Kuwi penggantine. Nah, saiki teruske sing iki. Daleme ya, berarti iki mo atau dalem moneh pas sangan mo ndoki taling. Nah, daleme tadi mone iki penulisannya didobel. Simbah daleme simbah mau mati pasangan bo. Ho mati nganggo weknyan. Daleme simbah o no ing dicecak ya. Wulu cecak ing. Iki pinggir. Ping
pinggir, rone didobel, pinggir re. Nah, nang kene ketok engko. Dadi pinggir re kali krasa. Cokro krasa ramot. Krasa adalah yang ngisor nggih. Kali krasa dipangku iki mergo titik ndoki padha lingso siji mergane wis ana pangku. Nah, dadi gampangane ngene. Iki rampung nggih, niki rampung nggih. Wis rampung, dadi intine kemau menawa tembung andahan sing tembung etuk panambang gek tembung linggane kuwi dudu vokal, panulisane engko didobel. Nah, wis rampung. Mangkono panulisane. Nah, keterangan lanjutane babagan padha lingso lan padha lungsi mau mangkene dadi nek menawa titik ya, titik ini iki titik. Ki menawa aksara Jawa kuwi di nganggo jenenge padha lungsi ana ing mburi ngene iki. Nah, nek koma kuwi jenenge padha lingso ngene iki. Ning menawa kok nang mburi dhewe iki wis pangku, cukup nganggo padha lingso wae. Dadi gampangane pangku karo padha lingso ngene iki padha karo padha lungsi. Nggih. Mangkono nggih bocah-bocah. Video iki iso disimak di bulan baleni menawa durung jelas. Saking Pak Pri cekap, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.